nek gagas ki malah piye ya aku ya pusing dhewe, mumet dhewe. Iki mau ora aku critani iki dikon nunggu warunge Yungatmi, mergo ditinggal lunga. Pak wo tulung, tunggokno warungku ya. Aja lali engko nek ana wong tuku ana wong mangan dicatet. Wis nyok iki bukune karo pulpene, tak tampa buku pulpen. Lah kok teko karya plecit, wong sociut, krama parut, arjo gedang teko kabeh go mangan, go ngombe wis men sak tak catepi kabeh. Terus teko wong gedhe dhuwur ireng besengut yo mangan wis sak catet. Terus do lunga kabeh, aku nang warung dhewe Yungatmi mulih tekon. Piye Pak Wo? Warunge payu to? Oh, payu yo laris iki mau sing mangan akeh mau. Wis tak catet kabeh yo tenang wae wis tak catet kabeh nyok catetane. Lah duwite endi Pak Wo? Lho, iki piye to yo? Jarine mau nek ana wong tuku ana wong mangan kon nyatet. Ora kon bayar. Dadi yo tak catet no. Nek duwite ora tak jaluki, ora tak kon bayar, jarine mung kon nyatet tok. Nah, wis nesu. Unek-unek aku. Sithik-sithik nesu nggak gitu.